juga dikoordinasikan juga Mas Madu tolong Lho je. Dumateng para kadang sutresna budhe kakung dalah putri kang sapi dan hormatan. Pinanggih malih kalian kesenian kuda kipang Legawa Putra. Menika Kang Mijil saking laladan Jibir sugih waras Prambon Nganjuk. Menika Kang dipun pandhegani dening panjenengan Bapak Royan Suparati. Ugi kasengguhyung dening Elsa Pro Audio kawula ngaturaken matur sembah nuwun kang tanpa pepindhah. Ing mrikala badhe tepanglipur mateng panjenengan sedaya menika pasukan barikatur salajengipun inggih punika medalipun tari kuda kepang perang tanding kalian Prabu Celeng Sregi. Para mila kados pundi babaripun ugi salah lamesan para putra. Kawula sak kanca, kawula sak rombongan namung saged ngaturaken sugeng pinaringang sekeca, sugeng ampirsari ngantos titi paripurnanipun pagelaran ing wasana Legawa Putra. Ngaturaken sugeng pinarak, sugeng ampirsani. Sumoga Ampet datang kelima sabit nyuwun sewu sampurasun pangapunten kula nuwun dereng langkung dulur Raga Legawa Putra
Lekhawa Putra. Katon Balaya Cilondra saking Mandra Sela Gerniti. Sela kang aran Watu Gerniti kang aran Sumurna Cahyaning Pating Gumebyar. Pating Gumebyar kadya lintang Pipong Sekti. Heya. Heya. Mas Kajir Abimanyu. Yo. Oh. Yo. Jos. Oh ya. Yo. Jos. Waraka Lekhawa Putra. Waraka Lekhawa Putra. Kanjeng awe-awe yo padha nyedak mrene. Nantun jaran kembang amre ayam atine. Lagawa putra kuwi jeranane. Salah lanjut kete saya anang semake. Nedya amor wani pagelaran puniki seni Jawi asli ing kutha Nganjuk Asri. Lekhawa putra ingkang andhepaning leluri budaya Jawi mrelapa lestari. Lekhawa putra.
Ah. Oh. Hai. Hai. Oh, ah. Ah, oh, ah. Love. Pedang saking sasana busana mangpak wonten ing papan pagelaran agung. Lah punipun candraning dening para kadang putra. Ingkang rasuk busana kaprajuritan katingal bagus rupane pedas rape treginas. Sinondra yen cemlorot kadya Raden Mas Bagus Hormati. Hai. Yuk. Oh. Buku sing dupa kang melun ngenengaken tiasang peke kawangku sagung lir jajahan mulawing wasana para tamtama waraga Legawa putra lumaksana pandhita wing baris Yo. Bayak siap siaga yuk oh
Laksowo Putra. Kita enjoy bareng, kita goyang bareng. Laksowo Putra. Juga kerja bareng Elsa Pro Audio, matur thank you. Berkerut keningku melihat tanda merah tampak di lehermu, tanda bekas kecupan mesra entah dari siapa. Tanda merah itu oh memakan hatiku, bekas bibir itu membuatku bertanya, apakah engkau mengkhianati cinta? Laksowo Putra. Boys bro, Panggah saya. Yoi. Iya kudu. Asal. Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan siapa? Adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan siapa? Tanda merah itu oh membakar hatiku, bekas bibir itu membuatku bertanya, apakah engkau mengkhianati cinta? Laksowo Putra. Boys bro, Elsa Pro Audio. Mojoroto bergetar, Mojoroto bergoyang, bareng-bareng lo. Laksowo Putra. adakah orang lain selain diriku? Adakah cinta lain selain cintaku? Apabila ada, katakan siapa? Adakah orang lain
Legawa Putra 20 taun Kang Mas umur kawinan kowe karo aku urip biadang jejodohan nganti saiki durung duweni momongan aku kuwatir Kang Mas ninggalno katresnan dik sayangku ojo cilik hatimu tresnanipun kakang ora kaya jerik weteran momongan ngono kersaning pangeran cintaku suci sehidup semati Kang Mas bembong sakjeroning ati bareng aku krungu ucap Kang suci nantian kowe dik mandul ora duwe turun aku ora bakal ninggal sliramu yen pancen ngono ayo padha bareng apa muji supaya antuk nugrahane Gusti Kang Mas bembong sakjeroning ati bareng aku krungu ucap Kang suci nantian kowe dik mandul ora duwe turun aku ora bakal ninggal sliramu yen pancen ngono ayo padha bareng apa muji supaya antuk nugrahane Gusti Legawa Putra pas Warnayaka pinangka prajurit lan barangit prajurit Prabu Kalana Sewandana ingkang tumuju wonten kraton Kediri ngasta serat panglamaran dumateng Putri Kediri kang jejuluk Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit Panjangeping Srana Patembaya Praja Kediri oh
nanging dereng daku anggene kena mampah prajurit bantarake prajurit Prabu Kelana Sewangdana ana sak tengahing Gunung Kendheng kabigal dening sang panguwasa Gunung Kendheng Sang Prabu Jalan Sergi Ore Lekwawa Putra Boys, bro. jegrek tanggayah Gusino Karato Pertap Tengkang Sami Tirkuronggo ingkang kabaripun cacing setunggal atus mandos sekawan kang perang tanding Glen Prabu Celeng Sergi para mila kala sarembungan aturaken sugeng pinarak sugeng amirsani sumoho sumoho
Jos. Oh, oh. No, no. Legowo Putra Boys bro. Pangkasae Legowo Putra Son uji mring pangeran son uji mring pangeran mugi kadang mitra sami kalih saking sabdikala tinebeng saking bilahi om sekaring bawana langgeng om sekaring bawana langgeng dadak mulung kang manggon nereng-nerenge gumelar Legowo Putra badhe ngayahi kewajiban nyuwun tambahing pangestu nyuwun tambahing pangestu Legowo Putra Cinta jernih medyatama Merehtan kembanganing pabudi Mongkon nadyan tuwa pikut Yanundan mikani rasa Yakni sepi asa polir sapa semut samang sane pakumpulan kunyak gayung aling sami Putra Sareng Sregi Sawangé ngamuk Sawangé ngamuk Karena ning marati Siwi Sinamurus mini
agama agame Lakbawa Putra boys bro Mangga Sari yoi Lakbawa Putra Celengi piye Pak Celengi kamu Ayo le Sikatan Sikat Kodrak Asal nabunge Latala Latala Hai Ajar terus Sikat Latala Koordinasi Mas Yoga Koordinasi Mas Yoga Latala Koordinasi Mas Yoga Mas Yoga Mas Yoga Mas Yoga dikoordinasi mohon Mas Yoga Mas-masku tolong anu Mas niki acarane Mas ngesane sing duwe kajat jenengan genah to nyuwun sewu Mas Mas Yoga sampean gua muring Mas Yoga nyuwun tolong kesadarane lek Git sampean koordinasi lek Git iki wargane awake dhewe lho Mas ayo awake dhewe wayahe seneng-seneng ora golek musuh. Kita ciptakan suasana Mojoroto siang hari ini kondusif nggih, dulur. Dilanjut. Kabeh dulur. Mojoroto mak iki. Gayenge oleh ngene iki. Dipun kondisikan riyen nggih
Bapak. Lekowo Putra. Amankan Lekno, Mas Kandil kondusif. Iya. Ora apa-apa, Bang. Lekowo Putra. Puji sekar ring wang agung yenyo sampun paring berkah mring prawarga Lekowo Putra Mring Rembaka mring Rembaka ing Nuswantara mugi kalis ing sambikala kemaripan lawan raharja goncarane Lekowo Putra puji sekar mring wang agung kenyo sampun paring berkah mring prawarga Lekowo Putra Putra
ngrembaka Mring rembaka ing Nuswantara mugi kang mugi kalis ing sambikala kemaripa kelawan raharja koncarane Lagawa putra puji syukur mring agung genyo sampun paring berkah mring prawarga Lagawa putra Anguri budaya Jawi mring rembaka ing Nuswantara mugi kalis ing sambikala kemaripan lawan raharja koncarane Lagawa putra sono puji dumateng pangeran ning pangeran mugi kadang mitra sami kalesa saking sabikala dinabihno saking ilahi acelakno ing tanungkil Rungkapi karasa junjung budaya seni Jawi asli rapi tata krama Duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kawula sarombongan Lagawa putra ngayahi kewajiban paling panglipur para kadang pirsa Lagawa Lagawa kalisa ing sambikala minangkani pamundutan gending Loro Wuyung kagem tuan rumah Ibu Sumina monggo sugeng midhangetaken sesarengan Lagawa putra larane lara ora kaya wong kang nandhang uyuh mangan radoyan rajenak dolan ning omah bingung Apa
lopo mudhun leganono gonku nandang pronto witing pari di menmari gonku lara ati aku nyawa Lekowo Putra Gawisnya Jaranan Indonesia larane loro wong kanandang wuyo mangan radoyan rajenan dolan ning omah bingung Klopo mudo leganono gonku nandang pronto witing pari di menmari gonku lara ati dodokku sumo arep rasa apa jateko balung janan parengo sate aku nandamu Putra Lekowo Putra Ore Ore Lala
bojo sing anaune tresno kepencet mong sela burung neng pangadilan sidang ping 9 banjur pegatan kaya cerita uripe kang parati Gawa putra Lodaya langite mandung suki maras rasa suwung tambah lawas bojo ayu pamit lunga tanah saya abot janggane nyangan anak cilik ditinggal ibune di harap baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang parati hinarisi saya beda bojo sing maune tresno kepencet wong panaraga nang pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan Dorje, dumateng para kadang sutresna budhe kakung dalah putri kang sami dan hormatan. Ing mriki sakderengipun pagelaran kula lajengaken malih kawula badhe nyuwun panjenengan sami nyekseni menika anggenipun ngluwari ujar. Inggih punika saking keluarga Mbah Suminah. Nggih leres nggih? Nggih. Menika ingkang gadhe ujar, menika ujar kaping sepindah, mbok bilih putrinipun ingkang paring asma Mbak Intan, menika sampun gadah putra utawi ngandung badhe ditanggapke jaranan wonten Kediri. Menika ujaripun kaping kalih menika ngandung putra. Jaler badhe ditanggapake jaranan. Menika sampun kelaksanan nanggap jaranan Legawa Putra. Menika ugi kasesen dening Kaki Danyang Nyai Danyang Ibu Bumi Bapa Angkasa badhe dipun luwaraken ujaripun saking keluarga Mbah Suminah. Mugi-mugi kinabulan napa kang dados panyuwunanipun ugi slamet saking ngersaning Allah. Kagem bacaan bismillah punika luar kajengipun keluarga Mbah Suminah. Bismillahirrahmanirrahim. Luar. Pendurje sampun katur adicara kepat luar menika saking Mbah Suminah keluarga. Mugi-mugi tansah wilujeng rahayu kalih saking sampikala ugi dipun paringi rejeki lancar berkah barokah. Amin. Allahumma amin. Oke, kali ini kembali diucapkan selamat sore kawasan Mojoroto, Kota Kediri. Pada sore hari ini kehadiran rekan-rekan, konco-konco, dulur-dulur dari Legawa Putra, bawisnya jaranan Indonesia.